Ndara. Iya. Dalangan sapa kok nganti lali lho, ngomongane iki nganti lali. Loh, kalau mau rewel Ndara. Wah, mboten mangertosi Ndara. Ora ngerti yen putraku iki loro cacahe. Iki, Momone aku iki sing ngomong bareng ora iso to ya. iki pangapunten lho Ndara. Ora dadi apa. Kabeh mau keparing panglipur lan aku lan gendaramu. Si leres. Ning ngene yo. Kados pundi Ndara? Bingung. Adat saben putraku lak nate rewel. Nggih. Dino iki kok rewel tansah nangis mungkun terus lho yo. Napa nggih to Ndara? Napa kalau wau derek dimimingi napa pripun? Sesepi ibu Ingkang suwan suwaripun. Walutru. Kula kusumaning ayu Soane Taman bojo. Sari kene ana wigati apa? Sowan kula wonten ing Taman Tumapu. Kula namung badhe maringi kabar layu. Kabar layu. Nggih, Jur apa kabar layu kuwi Walutru? sing sedo karo panjenengan pangeran mesu ngateleng maning Mas meso ateleng kukur sing. Jur sapa sing percaya karo garwaku Walutru? sing mejahi sing mateni menika ratu ing Singasari Prabu Tohjaya. Yayi Tohjaya. Nggih. Ini apa Yayi Tohjaya dheweke diwani tumindak. Mun kula elingaken, kula emutaken ning sedaya atur kula menika mboten dipun rewes kaliyan Prabu Tohjaya. Jur lupute garwaku apa nganti dheweke mati wani percaya karo garwaku. Ampun dipun pikir. Sapa gelem urip kudu gelem mati. Wondening patine manusa menika ora margine werni-werni. Ora dipikir piye to? Nggih. Iki garwa lho. Garwa sing banget tak tresnani. Sapa wae sing kelangan garwa mesti atine bakal susah. Mesti wae dadi pikiran to Walutru. Sedanipun mesu ngateleng menika mpun enten sing mikir sampean. Sik to. Aku kok bingung karo tembungmu sing siji iki. Sedane garwaku ana sing mikir. Tegese piye Walutru? Enten sing mikir sampean Sing mikir aku. gentosane mesu ngateleng tembung kasare blakane terus tenggereng mawon sing mengpep bojo sampean. Kula dhewe, Piye? kula Kowe dhewe. arep kepek bojo karo aku. Nggih. Lho kowe iki edan apa waras? Ndara nuwun sewu. Ampun gampil percados. Iya yo. Sajake niki omongane kok mboten leres. Bareng dhewekne kondo sing kaya Kowe aja ngene aku ora mengenyek. percaya karo aku sedo. Aku dadi wong kuwi jujur. Cara wong mlaku lempeng galeng. Wong Kowe tak jujur omongi. gambare ya kaya ngene iki. Buku ku nganti ra kamot. Gambare kaya ngene iki. Prawan-prawan do daftar kepeten bojo. Atos-atos lho Ndara. Nek kala wau ngendikane garwa panjenengan sedo. Ning tutuke kok jenengan ajeng dipek bojo. Lah niki ingkang dados kecubriya lho. Nek aku sago ngrumati. Lah perkara ngrumati kula nggih sago sami mawon. Ora ngono kok gampang-gampange iki kondo arep kepek bojo karo aku rasa demek. Iki lho. Ayo
gawe poras. Lembone aku sing kaya ngono iki bakal trenyuh atiku. Ora Walutru. Gerak manise. Ah. Dasar ayu lengkung langkung. Coba to, yang sawangan Pripun Ndara? kok solahe slagane kaya ngono kuwi sih. Ha iki niki wong lanang model. Manut wae. Aja tansah gawe gelo. Ya. Sek. Rene Brojo Dewi. Kowe tak omongi Ora sudi. ya sayangku. Sayangku, aku iki lho paling gumun paling ngerang yen Walutru ngundang sayang kaya iya oh. Bawa nek guni malah ono. Sayang kok bodol sak nggon-nggon. Sayang kok digoreng. Sayang bodol sak dalan-dalan. Gelem mondok. Aja guyu lah nek gandrung iki ora konsen to. Sayang, enggak usah lebay. Yen ra gelem ratapok. Gelem ta ora kowe? Ora sudi. Heh? Ora sudi. Kowe tak peksa. Nek dimatno. Lamis lambirmu Mbok sawang. Ana kemanisane. Sapa? Nyawang kowe? Ana kemanisane. Lho kok ora ngoco ora ngilu. Enten Ndara. Ya, Cing. Ana ning ndi? Irungane Bu Makrok. Sing kandha aku mati ku sapa? Walutru menika Kang Mas. Oh, yen ngono bekecot iki. Senjemai jenengan. Ya Allah.
kebangetan iki bojomu. Ya gini kok kaya ngono. Wong berkakas ngene digandrungi. Bukuku nganti ora kamot. Sebabnya napa? Bocah wedok umur 12 tahun lagi sekolah SMP iki do gandrung kepetak pak bojo. Setan apa-napa niku? Iki bocah tenan apa ora ya? Ya nggih, cah edan. Gekek kok bocah dadi. Terus, Apa? mbok ya kowe iki mikir. Mbok ya kowe iki ngrumangsani. Kowe iki sapa to? Aku ngerti. Aku kuwi mung sak Demang Walutu. Nah, Lho kok keparak karo Ratu Singasari Prabu Tajaya? ya. Aku kuwi pikirane kepintere wong saspor jagat. Aku percaya. Mergo saiki aku dipercaya karo Tajaya. Aku percaya yen kowe kuwi pinter. Nanging pintermu kuwi mung nganggo minteri wong. Pintermu kanggo minteri liyan. Cara benduk, cara arit, iki ora diungkal ora iso landhep. Ngono. Iya. Dadi kowe nggunakake caramu, nggunakake kepinteranmu supaya kabeh keluarga ing Singasari padha bentak sirah. Kowe ndongeng wiwit ho nganti ngoh bebasane nganti Tajaya percaya kelawan kowe. Palutru. Ngerti yo kedelan. Mbok ya kowe iki eling. Biyen kowe iki sapa? Ya. Biyen kuwi kowe wong desa sasa pangananmu sego telo. Kowe gendelang-gendelen turut galek. Isine mung kowe ngudang doraning pacul. Barang saiki kapundhut abdi marang Tajaya. Kowe ketengen karo Tajaya. Saengga kowe bakal nyingkirke wong-wong sing padha cedhak lawan Tajaya kaya dening aku. Palutru. Yen kowe kelakon urip ana donya utawa jagat Singasari isine mung ubub-ubub, jagat Singasari ora bakal tentrem. Saya-saya kowe wani ramah tanganmu marang garwaku. Kabeh pakartiku ora tak silani. Ya mergo nganti Tajaya brontak patine Anusapati. Iki mergo menungsa kuwi paten pinaten isine mung sikut-sikutan ya wadi mau tak buka. Singasari tetep tak gawe geger. Ngono. Sebab Singasari kuwi dudu tinggalane Anusapati, ning Singasari kuwi tinggalane Prabu Kenaro. Ngerti yo. Ora bakal kelakon mandeg sak tengeng dalan. Aja kok bacutke. Piye? Ora bakal kelakon. Sampal temen kuwi ndung aku tiba kosok balen. Alung ngangkat ke sikilmu, lunga satu mapel. Oh kosok balene tak ingkat wis.
Ya kene kowe nemoni lakon sing kaya wong sangka patraping walutru. Sing dek menungso panjingan iblis. Semoga lan ya sing gedhe pangapuramu. Pun Rama isine mung pengin slametke marang sliramu sakloro. Lho, sapa? Wong aku tumindak kasar karo kowe Brejete. Kelem kowe nglaseni aku. Kelem nglaseni aku. Bojomu ketok melok ora tanggung jawab kelawan kowe. Tanpa guna yang tidak urusan kelawan bojomu. Ora sudi nglateni ngaji kok pacot gitu pindah. Ora sudi. Ora sudi. Kelem aku nawoso kowe. Kepiye Dimas? Lakon duwe anak loro. Nanging ora kalah rasane karo perawan-perawan liyane. Kaya mangko. Yen ora percaya, coba dhewe kan. Aku percaya marang Tengku. Ora usah bantah aku melu perkara iki sing baku. Bojone Maesa watelang kelakon sio-sio bapak. Ayo mikir iki. Diajeng brojo Dewi. Perkara kuwi rasa tinggal. Kuwi disisihke sing baku. Sliramu bisa selamat. Kamas, kamu apa Dewi Tukas dimatur Apa tugas wong akeh? bersama jalan kula bentar dimatur puteran putri penjenengan Kamas. Sliramu arep menyang endi, Brojo Dewi? Awet kelapa Dewi. Awet. Ya cepet. Putramu sakloro isih cilik. Kudune untuk akeh pambrontak ing iku. Nanging yo kene kabeh iku mau kowe wong Surawan nandhang lakon sing kaya. Iya, Diaji. Aku tetep tanggung jawab perkara iki. Ulah kowe walutru. Yo, aku bakal sumpah lali-lali den elengo walutru. Tak upamake kowe wong nandur bakal mundur. Kowe nyilih bakal balik aku. Yo, yen besok wis tekan titine mangsa kala, kowe tak tagih kaya dene wong udan. Walutru.
kurangi ya ora tak tampi. Ya kuwi jlentrehe. Apa? Mboten ngira mboten nyono. Menawi Sudarma kula pejah awit saking pakartinipun wae. Menawi ngaten. Kula badhe malesaken dhateng sedanipun kula. Kula badhe tumapak wonten Singosari. Kenging menapa dipun pamit? Durung diwiwajine iki bales sing sastra wirangi ibu. Sing diubupi dening Walutru. Merga Walutru keparek karo Sang Prabu Tojo. Prabu. Apa pajiban? Kowe bisa balekake kajayan ing Singosari sepisan. Ping pindho males sesone wong tuamu. Ning ana syarat sarana sing kudu kepindhah. Lajeng menapa syarat? Waton kowe kedurungan Kyai Margapati ya Kyai Gandring. Wonten Kowe bisa njaluk negara ing Singosari. Ning Singosari dulu. Singosari. Marang manusa kang muja kamurka. Satemah peteng mata batin. Wajib singkirke oleh jaganing wajib. Yer, Bro. Aku mau donga restu kang mandut marang. Bisa kowe balekake kajayan ana ing Praja Sundara. Kae dudu darbae wong sing lungguh dibilang kira tupak. Kagungane Sudarmamu, Yer.